Speaker audio sound system juga bening multimedia. Mangga mbak. Dikasih koplonya ada cendol dawet. Yo. Sprene suwene aku ngenteni nangis batinku grentes uripku teles kebes netes selo cendol dawet cendol dawet cendol dawet cendol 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 dawet seger piro 500an gak pake ketan Ciro lupa 56 tak kita kita tak kita kita tak kita kita solo solo just ayo deh masuk mbak kowe lali nglarani wong kaya aku apa tendang aku yen menggawe loroku amber bojo anyar ning HP-mu citra janji ragota sik jas ayo ngenteni terima kasih Bunda cendol dawet cendol dawet cendol dawet seger cendol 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 dawet seger 500 terima kasih Bunda Ciro lupa 56 tak kita kita solo solo jaser masuk deh iya bojo anyar ngarepku ala citra janji wong wedok seneng ngapusi ora nganti suwene aku ngenteni nangis batinku gretes uripku teles kebes netes seluning dadaku
Se, cendol dawetnya sudah bunda. Se, masih lagi apa? Lagunya apa? Lanjut apa lagi? Apa bunda? Mungkin